Sembah nuwun, sembah nuwun. Padi Satin pun kepareng nyuwun gending kutut manggung. Melego di, lego, alhamdulillah. Nah ngeten iki mawon kula sering Padi Satin. Kepareng musik kagungan kersa digagem mat-matan. Tahu lho, teng Gunung Sari. Gunung Sari Klames. Nggih. Wah, kula iki mikir. Sore niku bedhereken tamu belas. Basa jam 8 berarti sak geruduk kebak. Jam 11 resik kan wong. Ki ajeng laut iya bingung piye jam 11 lagian. Sing dioman lawang pun ditutup. Nggih. Karek panjak tok, Pak. Tahu kula ngalami. Saestu wis ngene cah. Pokoke wektune sak jam iki kok dienggo mat-matan. Ya di rong gending mawon sak jam. Mulih kula. Estu nate Pak kula ngamet. Nek niki to sik biantone sik kathah. Estu kula teng Gunung Sari siang, badhe pagi hinjing jam 10, jam 12 rampung. Kula mulai nge-MC nyongo jam 1 Pak. Sing di omah lawange ditutup sinomar sitok iki enek. Nate iki ngalami. Arep tak omong apa, tahu aku iki. Ora enek. Wis karek kono cah sauni-unimu. Terus tunggale kalau mbiyen Mas Rasno mesti kelingan. Tengene Kang Tris Gandong, kelingan apa ora Kang? Kelingan. Sing pertama apa sing kedua? Sing pertama toh. Sing pas udah beres kan? Nah iya. Nah sore ki wis teko jam 2 perkara engkel-engkelan suwargi Mbah ya ini Parlan. Mas Joko. Nah tambahan kula wae yelan perkara nyumbang teko jam 2 di. Tenan bare-bare nembang gending ten mawon. Pun nek ajeng kundur monggo lho Pak. Nika sing pisanan Mas. Oh nika nggih. Oh nika nggih pisanan. Sing kedua lah luwedan ro. Nggih, nggih sing pisanan nika. Nggih. Tenan. Ulah. Kledeane wiraswarane jan elok. Tenan kejane aku wae. Sajake. Ayo iya wae Mas aku. Nggih, aku waki. Estu, alhamdulillah. Pun wedalipun dherekaken kira langkung kurang langkung. Ayo. Dirampungke. Kurang kirang langkung seprapat jam ayo dirampungke. Dirampungke diparingi napa Derek? Monggo. Ayo. Terus sesuk di balen meneh. Monggo. Monggo. Tunyuklang ya. Wis kok. Wis, tunyuklang sampun monggo diparingi napa nderekaken? Ngono. Wahyu ya apik monggo. Wahyu Rama. Tak dilat hangus wing kelasno. Ora